Terakhir dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Hebat. Yang buatan dermawan apa yang sidang ini saombyok nih. Ya 11 seragam biru kabeh wae pamer. Durung kok Waranggana durung karawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lului sesuk ora. Jaket ora hebat. Kowe rasane suwe untuk aku dhewe yo urung kok. Lah kira wis nganggo jaket kulit nek sampeyan ya. Itu ora mung kulit tok iki sak tetelane. Wong nggih, nggih. Pas. Junedi iki
Nyuwun tulung dhateng Pak Rizky ben ngasetke monggo. Kunduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun dhateng para pamirsa ingkang pareng rawuh dalu menika saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn tuwin keluarga Agung Dono Mulya nggih bungah rasane ngati kunduk rumangsa bejo ora kaya bengi iki saka senenge binasake nandur cikal atapas limar nandur gedang pupus cindhi ya Mak iya alhamdulillah sowan ana dukuh Krajan Kedung Salam Kecamatan Donomulya Kabupaten Malang lumadi kanthi Basuki ya nggih sowan ngersane sapa sowan para warga sing kepareng lenggah ana Kedung Salam khususnya aku karo kowe sowan panjenenganing Bapak Junedi lan Ibu Ririn oh iya iki gelar tasaku kan kok nduk ngono ya iya bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junedi sak keluarga safari Idul Fitri ya nggih iya ya heeh silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junedi munggahe panjenenganing Bapak Misti selaku kepala desa
Bapak Nurmawan selaku camat munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam. Iya. Alhamdulillah, Nduk. Sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat nyambung tali ning paseduluran. Sapa ngerti ya, Mak, piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe utamane wayang kulit. Wayangan kaya bengi iki ya, Nduk, nulak lokasi panjenenganing Bapak Junedi nggelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami. Halal bihalal utawa leburan ya, Mak. Bener. Urut-urutane diawali saka liburan, para karyawan padha cuti banjur mudik. Nggih. Cuti libur utawa libur panjang mula diarani liburan. Iya. Wis teko desa utah jarahe banjur resik-resik omah, ngelabur omah, nganyarke tembok, mula disebut laburan. Iya. Rampung laburan ngancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id. Rampung salat Id banjur ngapura ing ngapura halal bihalal mlebur dosa sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa. Iya. Kuwi diarani leburan merga nglebur dosa. Iya. Pungkasane sinebut luberan merga suguhane daharan luber nganti turah-turah. Nggih. Liburan, laburan, lebaran, leburan lan luberan kuwi tradisi ya, Yung. Iya. Meriahe, Nduk, kaya ngene eman-eman yang halal bihalal kuwi ora ditradisikan. Gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki hidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo. Kupat aku ngakoni lepat mula nyuwun pangapura. Lontong alane wis kotong mura kari ngunduh kabecikane. Pungkasane legondo, legane wis padha-padha. Iya. Bapak Junedi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasi para wali kiai lan para santri. Bener. Piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu, sing gampang kuwi janji, sing cekak kuwi wanci, sing cepak kuwi pati. Nggih. Sing ninggal tilas kuwi ikhlas, sing nyenengke kuwi apura ing ngapura, saling memaafkan utawa halal bihalal. Nggih ya. Sing gedhe kuwi nafsu, adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan. Sing gampang kuwi janji. Janji sabar lan ora kesusu kuwi ra senggaan. Janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah, duwe kandha. Iya janji kuwi gampang, ning aja sok gampangke janji ya, Nduk. Nggih. Mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga agung Dukuh Krajan Kedung Salam Dharnamulya nganake halal bihalal. Sakwise kaya mengene kabeh wis padha apura ing ngapura, wis ora ana pindhet ati siji lan sijine. Ngelingono kabeh kuwi tangga becik, kabeh kuwi sedulur. Isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya iya, Maaf. Matur nuwun dene panjenenganing Bapak Junedi Semarang nimbali awake dhewe sakanca ya, Mak. Iya. Malah ora mung kowe wae kok, Nduk. Kersane panjenenganing Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh, iya. Bintang tamu pelawak kakung ana siji. Terus tambahan waranggana iki pancen akeh banget. Oh iya. Bengi iki kowe arep botok sinden kelakon, Nduk. Nggih. Lah piye waranggana cacahe pira? 1 2 3 4 5 6 karo 7 karo 4. Lho piye 11. Wis 11 ya wedok kabeh. Nggih. Lah iya to. Ning aku ya anu tak jarak iki mau awake dhewe sowan para waranggana tak jumenengke kabeh.
karepe ben para pamirsa pirsa yen Waranggana kuwi kabeh agemane ya ta wiwit kebayak sak jarike kuwi diasake anyar diparingi karo Pak Jun. Lho piye Ibu Waranggana ayo tepuk tangan kanggo Pak Jun. Nggih. Dadi sinden-sinden mangkat wis ora nggo apa-apa nduk wong wis dicepaki ning kene kok. Nggih. Wis mung kari nggawa daster saka omah. Terus payu-payu iki apa coba? Nggih. Gelungan ya sing nemu. Nggih. Lha ngademan ya paringane Pak Jun sak jarike. Iya. Diseragam kabeh. Wah jan ketok le ayu-ayu kabeh. Nggih. Ya gen ayu wong ora tuku kok. Iya. Mula ayo iki gandeng ujupe lek-lekan tirakatan aku tak ngaturi kadang bintang tamu pelawak. Iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale. Nggih. Kari kuat ngayahi apa ora? Ya mung kari jamune lho. Lah iya. Jamune we cindil sak mbokne kok. Nggih. Mulai Mas Garing diatur pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase melok terus ku dijaipongke. Dikibarke dhisik ya. Ayo kene. Monggo Mas Garing, pinarak wonten mriki. Monggo kula dherekaken iya, Sok. Wis icip-icip bersane Mas Garing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Garing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Garing panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3.
Mas Bayu, Apa? delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono Kak. Penak apa mugeh-mugeh kok. Mangga-mangga enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kamu ini? Aku nyedot apa? Apa udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Garing. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono. Kok kae nguyuh. Iya. Monggo. Wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen mindhit dateng wayang kok Mas Gareng. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak iki janipun kula sowan menika ora nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anung Surata pinaringono sehat walafiat kuwi niatanipun Amin. saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran. Nggih, mugi-mugi sing mirsani boten kuciwa toh Ki Anung Surata boten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Ora ngerti sejarah. Mila bapak paring dawuh, anu Bayu iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu, ngaten. Arep tak pendem kok joget. Oh, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih. Oh iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih. Kita paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regen gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene pantai ora turu to. Ngliyep. Ayo mliyep ora turu, mliyep terus. Wah. Yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing dilatih dhewe saka jalan raya kono liwati watu gandul. Apa watu gandul? Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Kates iki gandul. Walah. Lah kok nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Nek iki yo bingung ya. Makane sering piknik. Dan ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Komplit aku wae ngarani. Nggih. Wah jan priyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, coba sedina wolak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata mah. Oh nggih. Terus Sando santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, kula nggih santai boten formal. Nggih. Terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya. Leres. Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Hebat. Yang buatan dermawan apa yang sidan ini saobyok nih.
Ya 11 lho. Seragam biru kabeh wae pamer. Durung kok anu Waranggana durung karawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lulu sesuk. Jaket ora hebat. Kowe rasane suwe untuk aku dhewe yo. Lah kira wis nganggo jaket kulit nek sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis dingano. Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemah ya? Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek golek mula tak pekoke. Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ini riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rin wengi tansah dampingi Pak Junedi. Wes jenenge sapa meneh? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean angkat saiki aku njaluk tulung dukuhe Kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan keranjingan utawa seneng nonton wayang keduduke. Ya. Ya bener. Terus Jan iki aneh seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap lho, Mak. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rezeki. Paling sehat walafiat. Gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Iya. Iya. Kedung Salam lho duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki. Mirsani lho. Pak, ora ketan rokok sapak lho, Pak. Tak gawe apik. Napa ta kok rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Jlentre? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus dungane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali seumur beda kudu rencana saloro. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalam Ki Bayu Aji. Terakhir lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Kok sida melu nek guri jenenge kok ketut Wis kadung subuh-subuh tekan kene. Wes, lah ya wingi Baska sumber mancing kulon ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing di omah ora ngerti ketamu wong sakmenane. Ana sing dibuang rono. Aku dibuang ning daleme anu Mbah Kakung. Oh alah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari siput tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku siput iki sing tak senengi iki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ono lho kewan laut iki sing kelaran ono. Apa? Kepiting. Oh iya. Iya kepiting. Ono lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning buri terus. Buri terus. Nggih. Iwak kiu ya ono. Iwak kiu 9. Oh 9. Wong burine tengok. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Mula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Kades. Saha warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Makian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Dalane sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek sik urip. Tembung murai.
Lah wong senengane kok ya tetep sehat. Mas Garing tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya iki mati sampean urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Ngomong. Piye lah dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enak tuku kopi nih. Yo kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung le. Mas Garing, gandeng iki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun dicarat. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Mila yo diaturke soal lelagon Idul Fitri mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak jerekke yo buka saka saron. Ayo monggo.